Werkudara. Saiki mung karipun Kakang lan Siadi kang bakal ngayati kamukswan. Aku dhisik apa kowe dhisik? Yen ora silak karo batinmu ucapmu kang kaya mengkono mau dudu suwijining pitakon nanging panjaluk. Lho, panjaluk piye? Jaluk tulung supaya aku gelem nyampurnake patimu. Sebab atimu wis krasa yen bakal ora kasembadan nggonmu gayuh kamukswan iki. Upama bener mengkono banjur kepiye wangsulanmu? Aja nganggo tembung upama, iki dudu wadi nanging kasunyatan. Tata lair kowe mesem guyu nanging batinmu nangis. Merga wis krasa yen ora bisa muksa bareng karo Pandhawa. Yayi. Cekake ngene. Dina iki wektu kang pungkasan pun Kakang Sapejagong lawan sira Yayi. Mongko Siadi wis mengerti marang pepetenging atiku, maragake tak rungokne ucapmu kang wekasan piye. Monggo dalan kang kudu tak ambah. Kresna kakangku. Sakabehing laku kuwi sarwa ana watese. Sawise ngayahi kamukswan sadengah jalma kang duwe tekad gegebengan wis ora wenang kapurba kawasesa. Bener luputing patrap nggone gayuh kamukswan amung dumunung ana tekade dhewe-dhewe. Perkara iki tumrap aku kesusu selak ngoyak apa lamun sabaro ngenteni apa. Tegese piye? Munggo ing aku tinimbang kesusu mung butuh bebarengan mati kang wigatine mung genepi tata krama. Luwih dhisik ngrampungke dharma sing wis dadi kesanggemane. Aduh adikku Di. Pun Kakang nganti ora gatuk gayuh weriting budimu. Wis meh ganti alam kaya ngene Siadi seka bermeranata empan papaning dharma. Mara aku tuturana munggo sesanggeman apa kang kudu sira rampungake minangka ganeping dharma. Tumitahku ana jana loka iki mung duwe Hyang Sukma mesti mengku karsa kang wigati. Wigatining karsa mau kena ginagapan saka empaning budaya makartining Pancandriya. Ya pamoring cipta rasa budi lan karsa. Wedare piye? Munggo ing aku amrih gampange ringkesing gati. Mau mung dipérang dadi loro. Kang sepisan tumrap uriping jiwa yaiku kapribadenku, kang kapindho tumrap uriping raga yaiku uripku. Ana jana luka kang kudu sesrawungan kelawan bebrayan werna-werna. Bab kapribaden ora perlu tak